Riyen pas salin dilalah ning kamar. Ngapa iki ya? Ora apa-apa diteruske aku ra isin kok. Luwes saka ML mau apa? Luwes kok. Lah apa? Lah lagi salin jenenge wong anu ya lo belajar nyinden to. Sugeng Aku- dalu Mas Yuwono. Ibu Tatin kuwi. Nggih, menika Pak Wondo, Mas Ano. Yes, Gendalo. Aku tau kewirangan nih karo Tatin iki. Pripun? WA aku to. Ya Mas yo ML ngono. Aku ra ya wis salah paham aku ya to. Tenane aku ngono, mang tidak mriki ngono. Ah tenan wis. Aku mampir neng Gamping to. Jamu ayo tak bareng tekan Sentolo iki. Aku ki salah tampa. Jebulan iki kon mindah lemari ML iki. Cengok aku ngono. Oh jenengan we tak jak we ya tetep ora kuat ngono kok ya. Lah. Andekno kok ngombe jamu bareng maksude ben piye? Aku ki mung mesake sing lanang aku. Saya kurung. Ayo mergo mikir ditinggal lunga terus arep piye ya ora kopen to ngono. Kopen mawon apa jenengan sing ketut kula napa pripun? Ayo nek pancen supire wis kesel ya aku ki siap wae mung cari nunggu kontak kok. Wong dibatin seprona seprene kok ya jan tanpa perasaan. Saestu napa niki? Pak. Lah ya sesuk di ML. Pindah lemari. Mister Lapen. Mindah lemari. Iki Elisa nek sampeyan ngerti. Benar ngerti riwayate. Wong iso nyiden biyen melu aku ki ya ana wonge kuwi. Padahal Ajak. dibuka lemari. Tenan kuwi. Aku lo dek mayang teng Kecubung kuwi biyen kecubung ki le nabuh isih klerak-kleru kuwi biyen. Terus saya Melu aku. Nggih kula ndereke Pak Wondo rumiyin. Nek marake kula marake kula sukses niku jane nggih saderenge nanu tumut Pak Seno niku tumut Pak Wondo niki. Riyen pas salin dilalah ning kamar. Mbak Siti ra guyu ya Mbak Siti. Napa iki ya? Ora apa-apa diteruske aku ra isin kok. Luwes saka ML mau apa? Luwes kok. Lah apa? Lah lagi salin jenenge wong ya lo belajar nyinden to. Nak ya isih katokan kaya ngene, nak ya salin apa busana Jawa nganggo jarik apa piye ngono. Lah aku barengan karo Mbak Siti yoga karo Renata. Lah ya lagi prok ngono. Lah Pak De kok buka. Semerep napa? Jadi sadurunge yangku iki malah Pak De Wondo nomor 1. Wah. Oh, alah. Berarti sampean pun ngerti jeroane iki. Ah wis. Gon cenil-cenilane kae. Cenilan peniti wong Pak Dear ngono. Setagenan terus. Rada Jebulnya. ora ya. apa-apa. Nyamuk kaya abang Ning apa. mentale apik nih kok. Mula ya telu ki dadi kabeh. Dadi napa? Ayo dadi bintang kabeh nyatane ora tahu. Aku ki meng ngarep nyambat pisan wae. Wah no Pak kula ten Wonosari sing Tatin pun ning Medion apa ning ngendi ngono. Iya. Kok mboten ngejak kula? Aku ndak diantemi bojomu kok. Keswan ke cemburuan nih. Wis ora iso ngopo-ngopo cemburune ora umum ya. Nggih niki kalih apa mengklarifikasi kalih penonton streaming Pak Iya, Yono, iya. Pak Edi Suwondo, Pak Nggih. Anam Sondro niki acara nopo lajeng mereka ternyata penontonnya juga lumayan banyak dari Dalang Seno Channel. Nah niki kula nggih nderek apresiasi niki saged yang kedua kalinya Rukun Dalang diadakan dan diunduh wonten panggenanipun almarhum Ki Seno Nugroho wonten Sedayu. Pertama iki pancen kegiatan rutin saka komunitas rudal. Nggih. Komunitas rudal sing dipandhigani Mas Toro iki janjane sing luwih tepat iki Mas Toro. Oh nggih, Nggih, monggo katuran. saged minggah wonten Minggah pepan- panggung Mas Toro. Nah, Pak Ayo, Pak Duko. Gamli, gamli, Ayo kok, gamli. Duko ayo. Mas Redi, gamli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula ngaturaken matur nuwun dhateng Pak Yuwono, Pak Wondo dan Mas Anom Condro dan sedaya para paguyuban SMKI menika ingkang sampun kersa
anu dalam rudal menika nggih. Alon-alon. Iki sing arep tak urus iki bendara rudal ki sapa? Kula ki Mbak. Aduh, Ketuane sapa? Aku dhewe. Sekretarisnya? Aku dhewe. Si Wis kon perlengkapan. kabeh aku. Kapan arep juga aku nek ra ngene iki. Nek ra ngapusi seniman-seniman. Ha iki bocah-bocah iki ming dumuhi gelo aku gawe iki ngono wis do ditari 500-an ya wisan. Gaweane tara iki. Istimewane rudal menika dalang kedah urunan. Iya. Mengadakan acara iki bedane dalangnya malah urunan. Nggih, urunan ngaten. Dados rudal menika ngaten Pak Wonto, Pak Yuwono, Pak Anom Condro. Aku wis ngerti sing kok kandhane Yuwono karo Condro wae. Mergo arek iki inisiatifku iki. Ha nggih. Dadi kowe iki rak mung tak nggo boneka iki. piye. Pripun aku iki Nganu menika napa nggih kula nggih mumet niki. Iya. Intinipun niku namung pas waktu Ramadan menika mengadakan menawi anu kaya safari Ramadan. Sebuah kegelisahan. Iya apa ora? Nggih. Nah, ngerti gelisah ora? Ngerti gelisah ora? Ngerti gelisah ora? Ngerti ora? Sing dhuwur geli sing isor basah. Tujune aku ora ngerti mau tujune. Sebuah kegelisahan, keprihatinan mencarikan ruang dan waktu, kesempatan pentas. Nggih, terus ngobrol-ngobrol kalih Riki menika, kalih Sunu. Terus yo gawe anu yo kaya safari Ramadan ngaten nika. Dalange pira? Ya sepon sing paton ngene kuwi gawe-gawe ngene-ngene lah dilalah. Menika teng Balai Budaya menika lancar ngaten. Sing ngomongane karo Elisa, mergo sing takon ki Elisa. Niku lancar ngaten. Terus kok iso dianakke urung suwi belum lama dari rudal sek pertama niki pun diadakan lagi itu berdasarkan jeritan hati siapa dan untuk apa kerinduannya apa Untuk yang para junior para dalang-dalang junior semangatnya itu membara. Membarangi piye? Kis, anakmu tok CTM dhisik Kis. ya ben Aja. kok dhek seneng nonton Iki ya wae. penerus lho. Ayo sesuk gawe rudal dhewe ya Le ya. Ning Bambang Lipuro. Terus bacotke terus. Nggih. Nah, terus menika berjalan gitu Pak Wondo nika. Iya. Berjalan terus menika anak-anak sedaya ditareni melih. Biar dianuk kene wis terus Pak. Nah, yang penting semuanya wonten kegiatan. Karena wadah bagi saya nggih menika menurut saya nggih wadah pedalangan di Jogja itu sudah seperti tidak ada. Ya no. Mboten. Kowe iki matekke pepadi kowe iki. Menika sanes wadah Pakde. Pepadi, pepadang, Sukro Kasih menika sanes wadah menika. Oh. Tapi menaungi apa? Apa ya? Ngayomi. Mengayomi. Oh, pengayom. Pengayom. Nggih. Pengayom ngaten wadahipun kan nek wadah niku rak grup iki ndeke kabeh. Ora ana ketua, ora ana sekretaris, ora ana forum Nah, menika nggone kabeh komunitas komunikasi dalang menika. Jadi menawi wonten apa aku ngomong ngono ngomong satu. tanpa terkecuali istilah ya berarti dalang saka Padi Sukro Kasih kabeh komunitas dalang nyemplung wonten rukun Rudal, dalang. wadah. Dadi mboten saged ngayomi wong dorunan kok kita. Nek pepadi kan cetha didanai danais. Nah, menika cetha iso ngayomi Sukro Kasih pepadang menika saged ngayomi. Menawi napa rudal kan mboten saged. Wong kondo urunan sedaya. Nah, iki masukan. Dadi Nggih. ngene iki pentas ki nek perlu ya dipacu, kon sinau. Dadi bukan sifatnya itu jor-joran utawa kaya wong perang. Nggih. Ning nek kene iki ruang ekspresi. Nggih. Ruang ekspresi dienggo eksistensi. Perlune kaya pepadang Sukro Kasih, pepadi, wah iki apik. Wis nunugra jebul apik tenan iki mau. Lah, nggih. Padane ngono kuwi. Sesuk Nah. dugahke ngono kuwi. Ah, menika nggih ngiras pantes kanggem seleksi menawi Sukro Kasih. Iya. Pepadang pepadi arep golek dalang sing layak ditampilkan wonten menika paguyuban Tigawa niku pepadi pepadang Sukro Kasih lah menika saged ningali wonten YouTube-ipun rudal.
Iya. Yo, Berarti udah ningali punya langsung. channel sendiri. Ora, urung. Mboten Mas menika. Jare kon ningali YouTube-ipun Rudal. Mboten gadah, namung Dereng. nebeng-nebeng YouTuber sing pun terkenal niku. Terus program-program selanjutnya kecuali pentas gini ada kegiatan apa? Mungkin pelatihan atau gimana itu sudah diprogramkan atau belum? Sudah, Pak. Sudah. Ini kita rencana nanti Rudal itu sekitar ada 200 dalang. Wih, 200 wih. Ya, lebih, mungkin lebih untuk anak-anak itu saya tugaskan masing-masing untuk datang ke kelurahan-kelurahan atau ke rumah desa-desa supaya untuk urunan untuk wayangan gitu. Ya. Loh itu harus itu. Kuwi aku ora setuju nek caramu ngono kuwi. Mulai istilahku mau jadilah pengemis yang intelek. Nah, jenenge ider besek ya Pak. Ah betul. Menika Nek cara mbah-mbahmu biyen kuwi ider keprak ngono kuwi iki. Niki intelek Pak De. Inteleke kepiye caramu lemu dodok piye? Tak tes sisan niki. Ngagem celurit Pak De. Iya. Jadi yang jelas ini programnya wis dirancang. Udah. Ya kalau Apa mengagek karanganmu? kalau program itu tidak ada, tapi cuman untuk agenda wayangan ngaten. Tapi iki malah iki anu karya nyata iki. Karya nyata pripun Pak De? Ya karya nyata-nyatane ya wujud wayangan ngene kok. Betul lah. Menika saged wayangan Rudal menika ora nggih sabab wonten Pak Yuwono, Pak Wondo, Pak Anom, Pak Lurah. Karena menapa nggih? Dana menika saking Pak Yuwono, Pak Wondo, Pak Anom. Pak Yuwono mentu pira? Aja omong-omong, aja ngomong. Mesti sithik ra dienggo rahasia mesti sithik kuwi. Sak yuta 200. Tenane. Nggih, kowe tenan lho aja iki tak beberke lho. Kowe isin aku nek anu. Pak Lurah menika wau nggih 800. Ya apik wis 2 juta kecekel. Nggih, 800 lho kowe bang didurke dadi lurah lho kowe. Ya, Nggih. menghimbau aja waton aja waton peluang kok leboni. Nggih. Ya, dadi mergo ya kuwi engko internal. Nggih. Aja nganti kebuka ning forum umum ngene. Lah nggih. Menika ora Kok nganu kuwi? maupun sriwing-sriwing Rebukan dhewe. Pak Yuwono ajeng ngunduh. Nggih to Pak Yu. Sik ngunduh iki tegese iki minggon. Wah, mengarep endo iki agar ngosek iki mesti mengarep endo. Aku apal kok diplomasine Yuwono iki aku apal kok. Menika benjing wonten bulan Juli menika mapan wonten daleme Pak Yuwono. Rudal. Menika seneng kuyung 100% saking Pak Yuwono. Awang kowe iki main wae ado lemah kok ming ora dadi rudal wae ra gelem. Esdil disekseni danyang kene lho iki lho. Sekseni Pak Seno Almarhum Nugroho. ki Senon Nugroho lho, ora bahan-bahan kok Bali gembos banmu. Juli kok. Nggih. Juli nek Pak Yuwono. Menika rencana 2 bulan sekali. Lunga nang luar negeri. Nggih. Nggih. Terima kasih. Menika wonten Mbak Ayu nggih wonten, Mbak Tatin, Mbak Lisa mbok Ya menawi. gunake umpamane ora bayar. Nggih. Menika wau Cul Mbak pira kowe? Mbak Tatin Tatin ki dicul pira ki? Anika mau nggih sampun digedor kalih Ki Nah, Utara. kali Pira, pira? 200 Ayo. mengen. Ora ya. Kowe ki atus terkenal kok mung 200 Tatin. Elisa akeh iki kudune. Lek kula dereng kula wae mboten dikabari, mengke kula transfer mawon. Siap. Wah, tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Elisa. Ayu. Kowe dicul ora ayu? 1.500.000 ya ayu nggih. Oke, intinya berarti ini sebagai semangat awal Betul. untuk Iya. Cobat dijalankan ya. ke depan. Oke, moga-moga Ya. iso nyengkuyung adik-adik. Jadi ada antar generasi, dari generasi terdahulu sampai generasi terdepan, dalang-dalang iso lestari, terutama dalang-dalang Jogja, Yes. iso rukun. Seperti Amin. ngendikane Pak Wondo wau, aja hangat-hangat tai Tai. ayam. Pak ora Panas-panas Pak Wondo. Asa rayom pelocot to silite-pitik kuwi. Aku ya kuwi kecilik karo Tatin iki. Aku wis panas kok kono anyep aku. Ning tenan lho. Dalang pertama kali sak dunia pertama kali sing delok cawete Lisa ya ming Pak Wondo. Wah, keparat iki. Di streaming. Di streaming iki ra ngawur ah. Apa? Cerita. Balenono. Iya. Apa? Baleni. Lali aku.
Nggih namung gegujengan niki wau untuk apa Boten ting tenanan ding. dasaran istilahnya beda ngerti rudal ki apa. Ngoten. Nah niki menyapa penonton-penonton wonten griya yang nonton streaming ini juga dihibur dengan lagu-lagu mbok menawi Betul. dari ini mumpung ada Mbak Ayu yang punya suara emas nggih. Iya, Mbak Ayu Ayo. ayo Rene. Boleh Trio. menyumbangkan lagu. Ayo yuk Rene Trio. Monggo para bapak-bapak pengusaha-pengusaha yang badhe open donasi menika saged. Nah, rasa diseneni. Sementara Terus, boleh yang nonton di rumah mbak menawa wah kok ya apik aku tak melu mendukung rudal atau dalang-dalang Jogja supaya tetap ada rudal hashtag 3, hashtag 4, hashtag 5 dan seterusnya. Ajeng transfer nggih saged. Nomornya apa ono, Pak? Nomornya ono ora rekeningnya? Udah ya para YouTuber udah dianu ya. Rekening ya. Tolong diusahakan tenan ya. Pemasukan malam ini tolong diusahakan. Wes. Yo. Moga Mbak Elisa Bawa wong telu. Nggih. Nggih. Napa Pak? Wonten request ingkang Request. dipun remeni napa? Napa Pak Yuwono, Pak Anam Chandra napa ingkang dipun Ngujiwat. ngujiwan? Ya, nggih. ya. Wis, Pelak. Pak Toro. Pak Toro. Wih, taran. Sindene telu mike tekan kan ora? Didum telu. Sik Elisa kene. Lah kok milih? Elisa rene. Lha iki dalange telu. Ora cukup nganggo mikmu wae piye? Elisa kene. Kowe iki lurah. Pak Wondo. Kowe iki lurah disoloti publik gitu Ora masalah. Iki ya mergo. Yo, Tatin ning tengah, Tatin ning tengah. Nah, cek Tatin sing neruske rembug mindah lemari mau Pak Wondo kene. Aku pancen seneng sing gede-gede wae aku. Ya, ayo ning kene. Ayo sindene Oh, Pak Yuwono. wireless ada Mas Topik. Lah Oke. kok apa entuk sing tua? Wah, Apa-apa. tobat ya. Sing tua iki malah oke. Lah iki yang milih kok. Yuk, iki ki ora tuwa. Apa? Pancen lek Yuwono iki kan vise digawe kok toples. Wayang golek. Iya, aku seneng padha. Oh, sentam ya. Tuwa ning kaya jaran iki anggap. Ayo ngujiwat wis rasa rame. Bawa. Pelak Mas Probo di iki wah iki dalang-dalang kabeh sing nabuh. Sik nabuh dalang-dalang sedanten nggih. Sing Sik pedang nom-nom SMI, kabeh. SMKI isi. isi. Ya. Kula nggih ajeng nyumbang swara kagem rudal. Sip. Nggih. Aku sik bawa ya. Ya, siap. Takon TM tok pokoke urung, Cek. Cek. Di CTM separuh. Men kriip. Do ni Mas Mus. Ramandi CTM-e. Lah ya iso nyanyi kok Dek. Ya, ora apa-apa. Kanu nek CTM Ramandi tok nek AO piye to jane? Cara simbah-simbah biyen yang ngene iki. Pripun? Ayo nyindan karo gendong bayi. Ora apa-apa. Duh ni Mas Mus tika neng wang. Ayo. Kunang ngabani. Kula tak medun Mbak Diki. Kula tak ampun, turun. jangan. Burung rampung Bisa ae, lho. Mas. Kula tak mengondisikan para Alah, rasa bakul-bakul apa? mungkin ndak Bakule kan do ngobrol geluk terus kok kondisikan. anu. Bakule sudah bubar. Kar jaluki karcisan wah bahaya kowe. Wis nang kene wae. Neno. Kesuwan merem-merem. Lenoe tinggal lunga ya. Mbak Tatin. Ya. J. Neno nano
Kowe nek gender ya gender ora cet-cetan. Piye? Kuwi iki ming dienggo santolan ning janjane ana sing dilirik. Gue nganu kok niku ngeslot. Ya. Ayo kowe arep ngendi? Nah. Mbak Elisa. Ya. Dalangnya ya Pak Anom Sucondro. Pak Anom, yo. Nenonano. Ayo ra, lurah. Nenonano. Ra iso. Wis Elisa wae. Mboten. Nyernake lumgrah lan lesu. Yo, Pak Yuwono. Nano. Mboten apal lho kula. Ayo cakepane dangu kae Mbak Wes, Nanda. kowe wae Tin. Ngilangke Yar ngopo iki? Ya, nuwun sangu le. Nyuwun sangu Sinda. Kowe iki narep mentil mbokmu ning omah to. Anake kisane. Samar. Ayo Bayu. Tresnaku sundul wiyati. Langgam kenongane sempakan. Pro apa? Sempakan. Sampaan. Kok aku bingung lagi. Ternyata oh alah sampaan. Yuk.